Dirajeli Madura. Mbak Siti sing iku nyuara. Ya. Kecung Madura. Nek kecung kan apa deh? Aduh, bosen deh. Pak, pesokan deh, sokan. Oh, enggi, Pak. Mak bisa tersokan sampai Pak. Ya. Cepti duduk mandi aku tak suluk di. Gunung Meru Garloyo. Itu. Betan kutha papanyo nanging doy Syut apa mak dikon apa man kiramo marem pikir kunak dole apa mo aja mampang iki nak bendaramu kadhawan Joko njabane pringgondane. Ndara angka wijaya kang atus-atus. Ya semang. Anggonku ngembun dawuh pengendikaning Kakang Mas Gatotkaca. Lah, ampun Jembrono nggih, Den. Awit bedaning Pringgondani mbok bilih dipun sawang ingkang sampun kapan. Benten Gus. Iya, Semar. Prapaning Bathara Brama lan para Dorandara.
ing sekaring Mbah Langgeng. Monggo Wijaya. Inggih kula pulun. Aku arep bajut ana ngersane kakangmu. Gatotkaca gawe kocake kayangan. Sasating wilayah pringgondane akeh para pendhita, para brahmana. Mboten kepareng bajut kulun mati dening aku ora kena demen. Diwaneni, Guys. Monggo. Mboten wani kalih dewane, Den. Wani kalih salahe. Iya, iya. Para Jandara, mumpung dereng kepirangan karo kita mundur. Ya nggih. Mumpung dereng kepirangan karo kita mundur. Wah. Beres. Hapuranto kaya dene ana barang sing ora becik Semar Dewa mlayu karepe dhewe. Menika Ndara Gatotkaca sampun kaiden ngono ya Semar nggih. Ya Semar. Prabane Gatotkaca.
barang jane utang ora ana dewa Angga Wijaya wonten dawuh Kakang Mas Gatotkaca dewa dirumangsa wong duwe rasa rumangsa iku ora gampang gedhekno kanapson ngaten Kakang Mas iya dewa ora rumangsa aku gawe kaya ngene kira bener ngono matur kesuwun Ndara Abimanyu Ndara Angga Wijaya mboten mawonten mboten karepe dhewe niki dun ngono semangke Semar nun aja garai wong akeh sing weruh karo aku nggih sapa wae Badut dilarang nggih yen durung tak ideni nggih ngestaken dawuh Ndara iya dereng ata dangu para dewa padha royokan kedengser royokan kalah Dara Brahma mundur lan para Dara-dara kabeh mundur sakmenika Bathara Guru piyambak kancik ing Pratan Pringgondari Badut ana ing pelalangan dani garing Mbah Wono Langgeng Gatotkaca dewa Bathara Guru iling apa ora ananing ana lelakon sing aneh nyeleneh sebab wong salah iku gak teko liyan wong salah iku saka awake dhewe nanging guru ngrasa apa lala adi guru adi guru ngurmasi lepet ana menapa Kakang Narada mun wonten dawuh timbalane menadi guru kula menika dewa mboten sisah Kakang Narada menika ngengetaken kula mboten rumangsa salah ora rumangsa salah mati dening aku berarti kok alsat aduh Pendilaing netra sampun mboten beres Gatotkaca. Yen ngaten mboten kapok-kapok yen mboten dipun padulaken dhateng Pandhawa. Pandhawa, putramu, anakmu aturin Pandhawa.
aja tepak slira tepak slira iku putih kang utama winang kawasayang tetet yo sada sayek tetet yo sada Pandhagya tarawipun paduka pukulun. Iya ya nggih Kresna. Wis ulun tampa jeneng kita katur perbagi marang ulun. Sembah kula mugi katur pukulun wis ulun tampa. Sungem kula mugi katur pukulun. Iya Arjuna wis ulun tampa. Wah. Bagya Sarawe Dewaku, iya Bratasena wis tak tampa. Kresna, Janaka apa dening sira nggih Werkudara? Iya, nggih pun dawuh, inggih wonten dawuh. Gatotkaca mbangun pringgondani kaya-kaya kayangan Suraji kembar. Aturen putramu Werkudara sing umum elek malah Pandhawa. Wah, dudu karepe dhewe. Janaka aja mung parang ayo. Jae. Dodo simbar lang pupulir kanggir ngerak ngidal onane wah Gadut pringgondane kok wangun kaya kayangan alon Bratasena. Wah, coba muriding Rama Begawan ingkang bangun pertapan den arep pertapan yaiku Harga bangun. Muriding Rama kan puja jati aku Bambang Sranayuda. Wah, belani Gadut salah. Oh, awas aja tandingaken. Bambang Sranayuda ditabok Werkudara ora males. Wigar mulai jati wujud sang Anoman.
adikku Dewerkudara. Wah, apa? Gatotkaca nagih janjining dewa. Mula Pringgondani diwangun winangun kaya kayangan. Yen sinawang yen sing nyawang iku sing mirsani iku dewa, Pringgondani kok ora wujud Pringgondani. Wujud kaya kayangan kembar. Wah, dewa mlerewakno janji. Blenjani janji Gatotkaca nagih janjimu nalika semana kayangan ana apa awakmu diucap apa iki Ulun kusik sing ngreka daya Anoman dadi sateladak kula nderek sang wiku penembahan Puja Jati menika gugulun dewaning Hananta Buga. Ingkang winastan putut Dana Sarana Antarja. Waduh. Iya. Mendel. Risang Gatotkaca. Mendele Gatotkaca dan anjing dewane Sang Hyang Wenang. Dewaning nonton ana ditanya ing mercawata wancina sawongke luro dinarengan ngoceh ing kokila karindah ana langgeng Sang Hyang Sangga Para Guru wonten dawuh Rama Pulun aja gampang janji ya Ger wong janji ku yen wis lali dosa saka ucape dhewek inggih Rama nalika Suraya rusuh patine Dikya Kala Perjana sing mateni ya Gatotkaca dhuk nalika ana kandha. Lairing Gatotkaca siramu duwe nadar apa? Kula benjang yen menika yen amaning kayangan Gatotkaca kula pelekat dados ratuning dewa.
juluk Sangyang Jaya maninggal durung kok leksanani. Inggih, Rama. Wah, Dewa durung leksanani. Kaget napa Ndorati Narendra Bathara Kresna? Nalika wonten kandha laire Gathakaca Dikya Kala Perjana pejaipun saking anak kula Gathakaca. Iya nggih Kresna. Sangyang Jaya maninggal. Menika sinten? Gathakaca. Sangyang Jaya maninggal Gathakaca. Aku salah. Ayo. Kongon nglingkap sandangane. Sing kok dadekno jago sapa? Menika Bima lan ameng-amengipun Rama Pukulun pendidikanipun dewaning nagara Jodoh dudu karepe. Nagaraja wonten dawuh Pukulun budumu ora nate nandur apik aja kok belani. Buma engkang den arani Hat Nyaraja Gruda Mandera Wilmana kok balik Dona Buma sak ameng-ameng ae balik nggih. Yongger ulun kondur mekayangan Gathakaca plekaten dadi ratuning dewa nipun nutupi nadaring dewa saguh Gathakaca nagih janji keleksanan. Inggih Rama wis aku ulun kondur mekayangan. Janji paduka sampun pampan Gathakaca dipun paringi pelenggan Ratu Kayangan Suraya nanging nadare dewa. Sangyang Jaya maninggal ki lelakoning si Gathakaca ulun kondur mekayangan nggih tak prayakno dening Gathakaca nagih janji tak arani Sangyang Jaya maninggal ulun kondur mekayangan iki matur banwun syukurana kabeh Kresna inggih.
nyuwun kula Yayi Kunto kelampahan anak kula Gadukaca nagih janji sampun dipun laksanakaken dhumateng pukulun nggih Yayi. Monggo Kakang Prabu dipun syukuri. Nuwun nggih Yayi. Bratasena. Wah, ayo disyukuri. Gadukaca diarani Sang Hyang Jaya maninggal. Monggo Prabu nggih. Urip Kusara jeliteng Kresna kanggo apa? Ayo padha bareng sesanti ana kandha Sang Hyang Jaya maninggal. Gadukaca nagih janji marang Dewa dileksanakno. Sebisa merdeka, tetep merdeka ndir sambikala. Ya lelakon iki nuwake raja sak lami-laminya.